Assalamualaikum. Sing terusan wingi teman-teman. Madai tai wis mlebu kandi kabeh siap. Tapi jane si akeh banget sing urung diwade. Mangke wis siap nang dapat. Wis ditokna. Sebagian wis ana sing dimuat. Ya. Nah iki garis sisane saindik. Hemat lah. Sekitar 100 lebih. Yeah. Wis bersih kabeh. Dari dikumbah rebane kandhange. Ini ngumbah karo steam, mesin steam. Oh, diesel. Cepet. Baterai pada liren, aku ya liren. Wis ya, teman. Ikuti terus. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.